Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Mendil Channel. Wiyu. Iki ceritane ngene lur, iki pupung sore pung aku dhewe jek prai sesuk mlebu kerja. Arep dolan nggone ketua SKC lur. Dolan moro nggone ketua ngene kakakku. Ngene kula nggone ketua SKC arep dolan rono lur. Dolan rono aku. Mau aman tak dolani dhek gak enek jeneng nggone warung lor. Iki aku arep dolan rono. Ya bulan rono ya bos, di bulan rono aku ya, bulan rono tak sepil dalan iki arep budal rono lho, arep budal ngene ketua, arep budal ngene ketua iki sepil dalan iki arep budal ngene ketua SKC lho. Dalan iki lho, dalan ngene ketua SKC. Ya ning omah bingung piye ke nek wong cerita kangen wong tuwek ngono, aku dhewe yo kewangen karo pambokku, terus akhirnya aku arep dolan ngene SKC timbang ning omah budrek-budrek kangen karo wong tuwek. Lah biar ning omah Slagan yo cerah nek wong tuwek, terus iki dolan rono lho, kita langsung mobil dalane. Iki lho bos, aku wis teko omahe Mas Dik bos. Iki wis teko omahe ketua SKC bos. Ki mbuh tapi wonge ning ndi? Goleki ora enek iki. Jajal bablas ning pawon iki. Goleki ning ndi wonge jajal. Assalamualaikum. Iki lho. Oh, lah iki lho ternyata di sini tibake. Ngeplok ya. Yo iki. Cek belajar iki lho untulan iki lho. Lah iki lho wonge tibake bos. Goreng Pak Bos. Iki wonge goreng iwak bos. Tibake iki lho. Iki mancing. Nggih wonge mancing, dhek mau mangkane tak goleki gak enek wonge mancing iki lho. Goreng iwak iki lho, Bos. Ndak sepil. Lah nyapa to kamera ngarep? Ya kamera guri yo gak iso mijit piye mijite. Iso misalnya. Iki ganti piye? No. Ndi ki ora kena iki. Kamera ngarep ndi kering? Kita kamera ngarep mateni neh. Kamera ngarep yo. Piye ta HP niki Buwedo dhewe. HP apa to nang merek? Sik, nek urip Pak Bos. Beda dhewe. Sing bagus urip. Kita sik kita pateni sik Bos ben kamera ngarep ya. Ki mau petuk wonge. Iki wis petuk iki lho. Bae bar mulai mancing. Ini lho Bos, lagi jadi kamerane niki lho. Iki lho wonge. Goreng iwak. Wonge goreng iwak, Bos. Hasil mancing tadi siang. Hasil mancing tadi siang. Kawan Mega. Karo beduk kawan Mega, Anggun. Yo wis wong kuwi. Lah engko aku rene-rene mangan to tibake malahan. Man gak foto nak sing urip ki mangan no. Lah opo lho nek urip kon mangan kuwi lho. Jarine iki lho Bos. Mangan. Mulai Sing cilik-cilik sing guri iki. Kok apa nah? ketika opo aku ki jare bodoh kae aku gak rene Mas Dik jare. Rene. Rene lho Bos, lha lho Bos. Rene tapi gak tak nganu arep nyoncong kamera ki HP ini jeblok kok penggerak-gerak HP ini jeblok terus ya. Banyak tukang kamera di HP iki. Lah kuwi lho tuku ra nek popo ya. Adol lah, adol apa? Iki lho, adol beras apa jaman biyen ngono kae. Adol beras. Iki lho. Goreng iki. Lho goreng lho Bos, tak sepil. Nila. Wong goreng nila bendungan iki lho. Iki yang kali iki sing nang grojokan kae nggon metu kae cilik Pak ya. Ini kali ini gede-gede tapi arang-arang. Iki karo kotes ki lho. Gondole kuwi. Lho, Jalan rodok. budale wis rodok sore, Bos. Ini mulai gak semaksimal. Iki lho. Ya iso Ngomong ora omong. iso goreng iwak, iso goreng apa-apa lho iki lho. Iki mbuh piye? Aku ra
Lah nek amor ketua SKC iki gak iso omong ya aku blas. Mati kata-katane. Entar mati. Mati kata-kata gak iso omong. Di diadekin lho, Bos. Mana man? Lah iki gak adus ya? Apa adus balik adus? Gila wong bar-bar goreng arep adus, Bos. Dari sak matangan ya. Dari sak matengan sik, bar goreng wong arep adus. Kowe ngeplok terus ben nama. Yo ngeplok arang kading. Tapi yo bingung ngeplok arep ngeplok apa nu bingung. Semut baris kata mbok vlog. Karepku jane yo ngono semut baris di vlog. Terus Saya sama man karo gedang. Dari gedang ini Mas Manda gedang sing enek wae warna cilik ndi nek bisa ngomongan. ya begitu kira wong edan to aku nek omong dhewe. Yo ora apa-apa nyetes. Kamera dekat tripod. Memang karo gedang, seolah-olah gedang lawan bicaramu. Gitu. Ono Gila. tes ning ngono kuwi. Ki marai Bos, ki marai. Tapi sing diwarai iki engko tanggap ora, nek ora tanggap itu koplak ketes neh mbumbuh iki aku. Ngomong sing nyetret ae. Lah iya. Oke. Tapi kudu temane apa? Misal biar nyuluh manuk yo. Enek temane berarti? Ada wong tabrakan tok sing kok anu. Gila. Lho Bos, aku lagi lho. Ketok ndasku ki lho. Ora ketok ndasku. Tak male, iki paling wis ngene iki. Kuwi pinter ki kon masak ketoke. Ngomong apa? Ora iso omong. Gila Mbak Rin, kok seneni Mbak Rin ki lho. Malah. Yo. Bos, teko-teko aku kon malah mangan ki lho. Malah ngrepot teko-teko ki, malah mangan ki aku. Ki lho, tak mangan sik. Lho teko-teko mangan nggih, olahane ikane tuas kaceh. Mangan sik, Bos. Mangan ki. Lho, teko-teko mangan, lho teko-teko mangan ki lho. Oh, Bos, oke. Teko mangan, teko mangan ki lho, ki lho. Lho. Mangan. Nek mulah tuas kaceh, Bos. Teko mangan ki, Bos. Lho teko mangan. Mangan tak mangan karo Bos. Lho. Apa mangan? Loh, enak pol Bos. Enak goreng. Loh, loh. Apa mangan? Oh, mangan. Ya. Ngono Bos ya. Tak tutup. Sik aku tak mau mangan sik. Wes, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Video channel wiu. Tutup sik. Mangan sik, Bos.